Lekine aku masih berarti aku nang kene nang kono wis lalu. Enak iki apa lagi kene? Masak. Tak jamin disane sak rono rek. Masak. Iki rek. Omong rono-rono lho, Pak. Parane wisan. Tak golek anu aku, tak golek kayu. Kayu apa? Lah wong ilang anu munir panci ngene kok ya. Ngeplok. Oh, oh, Kakang. Heh? Engko lek wayah anu. Yo iki sik permulaan kok. Lah kok ora didudoki. Kuwi ngeplok lho urang, Ju. Nang arep ngeplok. Nang didane. Adek lek nyawang rene gerak mono, apa nyang rono ya serius. Sing kono kok. Iki lho ngubung. Bisa pol-pole kok. Eh, dadi banyune dhe. Ngono to. Anu rau. Rau po? Barang. Karo udel-udelmu sore ana? Engko kesawanan. Yo, ndang selawan. Yo, yo. Lah iki dudu ngendi gone? Yo, pos pinggiran wis ketemu kuwi. Wis. Siap. Sarti mulai iki pencarian udang. Oh, bagian gone timbang rong usah. Heeh. Wis.